Wis iso gak rendeng blek. Kembali bersama New Family. Master lagi. Oh, aku akhir Gak bahaya dah. padha dubune. Pada umumnya. Alah. Tindak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi katingaran tindak wae orang numpak taksi tewekan opo ora wedi timbang nganggo kula purun ngancani kebetulan yen turun enggal-enggal rencane tekan mangke kok ngene kopi kangge gula ya kopi pahit. iya master Topil wong lekan golek momongan niki blonjo napa banyu badhe pindahan ampun kelumas sampeyan ampun kujiwo kula rondo ayaran anakku limo awan-awan lunga blonjo ning pasar pae perawan rondo kanggoku kuwi ora penting Semarang mas tuku kelang nopo anting-anting ojo semua biar janda dijamin komplit Doni gak iso ya kiringan atau komplit. Saya terus medhun Doni lho. Ora medhun. Yo kamu Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaran tindak wae ora numpak doni Doni dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Mas alias kebetulan kadang rodo kapotan yen purun mas enggal-enggal ngrencangi tekan omong mangke kula Topel wong lekan golek momongan iki blonjo napa banyu badhe pindahan ampun kelumas sampeyan ampun kujiwo kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar pae rawan rondo kanggo aku ora padhe penting ning Semarang mas tuku wer gak tuku apa-apa aja dolan tok kae biar janda dijamin komplit kowe panis sentimen karo aku